Ya ngaret mangan kok areken kok rapuh enak nang weteng rasane. Aduh, jan rasane kok mules-mules. Duh, sing nang ndi iki ada. Tak bisa ora pecah iki mulese. Sing nang ndi iki? Alah, iki dalanan iki paling ya ora dinggo. Sing kene lah. Ah, betah. Aduh, mules-mules kaya mbok. Ada uang lho kok. Ladang ya ini agak mangkat jan. Ada uang kayak ini kayak. Duh, iki pindah lah. Oleh aku ledak neng kono ya. Ya Allah, astagfirullahaladzim, kepleset apa iki? Ya Allah.